Rih, ibu ya dibantu berseni ini. Mainannya adik ya, adik sih menggambar gue lho. Ngono sampean ki wis gedhe ngono nyuwun kuliah wingi. Terus do kuliah nang ndi? Niku lho Bu, ajeng kuliah teng kampus Tribakti, kampus pondok. Ngendi neh kuwi le? Enek to? Yo enten to Bu, teng mriki. Niku lho sing teng bandar. Terus kampus pondok Lirboyo. Terus ben entuk barokah ae. Lah ning kono terus kuliah apa to le? Yo ben dadi iso dadi wong api wong gedhi ngono lho Bu, kan akeh jurusan ning kono. Apa ae le? Dadi lek ning kono iki akeh Bu, gak ngerti ku jurusane. Iso dadi guru, dadi hakim, yo lek misale pengen dadi guru iso mlebu tarbiyah, engko pengen dadi hakim yo ono jurusane. Sing ngitung-ngitung duit yo enek jurusane to. Engko lek semisale pengen dadi ndang sugih Bu yo, kuwi enek Bu jurusane. Iso? Iya. Engko lek misale semisale jadi YouTuber, artis-artis yo saged kok. Ngerti YouTuber gak Bu? Ora ro, ibuke biasane segone njebeber kae ngertine. Aduh Bu. Lah terus piye? Ben roh iki kowe budal rono. Saiki? Yo saiki. Nang ndi? Ben roh ning kampus Tribakti no Bu, Bu. Ben roh yo saiki. Gak apa-apa. Yo saiki, asu kowe lah. Yo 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 nang Tribakti, nang Tribakti dhek ayo. Nang Tribakti kakak dhek ayo dhek. Ayo milu.